Dados enten syair sholawatan niku ngenten Kang. Al hijratu rihlatu hatina hamalal islam lanatina fasalamullahi alal hadi wal kaunu yuraddidu amina. Nah ngoten niku Kang. Dados al hijratu niku hijrah ingkang artosipun niku pindah. Nah, Kanjeng Nabi wedal niku kepindahan utawi pindah saking Mekah ing Madinah. Ngoten niku. Lah sedangkan nek awake dhewe niku hijrah awake dhewe niku ninggalno perbuatan-perbuatan maksiat menuju perbuatan-perbuatan ingkang taat, perbuatan ingkang bermanfaat. Ngoten niku Kang. Nah niku hijrah awake dhewe. Pirang langkunge ngoten niku Kang.